Hidup macam apa ini guru? Merono-merono madang. Lendi guys. Senyuman kalau hijau. Madang terus weteng parah nih guys. Ini yang konek kami orang punya mancing ngaton man burung man menadi asem iki dikit-dikit burung kam teng ono videone iya wae nambah iku ono mage mare iki kan ditata maning longgar coba Mari kapan? Besok.